diwaca sing awal sepindah sing ngandhap ping 7 ba'da salat subuh ping 7 ba'da salat asar ping 7. Kula wacana tafsire. Mang qara'ahuma sapa sing maca rong ayat wa yukarriru al ayata ats-tsaniyata kersa bulan beleni sing kedua fa ing tawallu sab'an sobahan wa sab'an masaan sore ping 7 ba'da salat asar ba'da salat subuh ping 7 amina min kulli makruhin hatal maut mongko wong sing kersa niki niku aman sangka kematian berarti gak bakal mati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ala hadhihi niyyah al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah walhamdulillah tsummal hamdulillah ya rabbal ka'bah ya rabba ibrahimah ya Rabba Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ya dzal jalali wal ikram Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallim tasliman katsira. Qala Allah Ta'ala fi mu'zami kitabih A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Inna sanulqi 'alaika qawlan thaqila wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ma baina baiti wa mimbari raudhatun min riyadil jannah ai annal ibadah fiha tajri ilal jannah. Hadratal mukarramin, para kiai, para ibu nyai ingkang kula dereng saged nyebat asma setunggal-setunggalipun ingkang kaula mulyakaken. Pejabat pemerintah yang berkenan hadir, panjenenganipun Bapak Camat Kecamatan Sawahan niki wau kula tawari sambutan tapi mboten kersa. Mesakaken camat niku mboten usah kakean sambutan, kakean ndadekno awake kuru. Tokoh-tokoh masyarakat, kepala desa niku mpun purna nggih. Bapak Kepala Desa ugi perangkat ingkang rawuh,
Ketua Ikatan Persaudaraan Haji Indonesia sekecamatan Sawahan, hadirin wal hadirat, Bu Haji, Pak Haji, rahimakumullah. Alhamdulillah wa syukrulillah, kaping kalih niki kula kalih panjenengan dipun takdir Gusti Allah saged pinanggih wonten panggenan ingkang sae wonten Masjid Thoriqul Jannah, Dusun Bulak, Desa Margopatut, Kecamatan Sawahan. Mugi-mugi pertemuan menika ndadosaken kula kalih panjenengan kados dawuhipun Kanjeng Nabi, mabrur niku kedah dipun charger, mabrur niku kedah dipun ces, mabrur niku kedah ngawontenaken pertemuan ngeten niki. Mugi-mugi haji kula panjenengan mabrur, Allahumma amin. Pangapunten kula niku nembe dugi malam Jumat kala wingi 13 dinten kula nderekaken jamaah umroh. Kula sakwulan iki ping 3. Dados awake remek. Para rawuh, hadis ingkang kula waos kala wau panjenengan tasih emut rikala mlebet dhateng Al-Hujrah Asy-Syarifah, kamar mulya ingkang dados makomipun Kanjeng Nabi. Rumusipun ngeten para rawuh, sedaya nabi rasul menika dipun sarekaken di mana piyambake kapundhut. Dados nabi menika seda ting pundi nggih ting panggonan niku dipun makamaken. Kanjeng Nabi seda dateng Al-Hujrah Asy-Syarifah, kamar anggen bebrayan kalian Sayyidah Aisyah Ummul Mukminin. Teng mriku Kanjeng Nabi dipun sarekaken. Niku sedaya nabi. Jamaah haji Sawahan gak usah meri. Nggo jenengan protes. Bapake sedo teng ruang tamu di makomno ruang tamu. Mae sedo teng dapur di makamno teng dapur. Niku mangke ora ana sing gelem tuku omahmu. Sebab isine kuburan. Lah Kanjeng Nabi niku dawuh sing diserat teng papan nika. Ma baina baiti wa mimbari raudhatun min riyadil jannah. Sinten tiyang ingkang mlebet dhateng makome Kanjeng Nabi, kula yakin ahli swarga. Sebab dipun tafsiri hadis menika annal ibadah fiha tajri ilal jannah. Tiang sing sujud ting makome Kanjeng Nabi niku saged narik dateng swargane Gusti Allah. Niku saestu, tapi syaratnya setunggal, mabrur. Lah mabrur niku disandang sampai kapundhut. Dados panjenengan jagi sanget predikat mabrur niku sampai
mangayun teng ngarsanipun Gusti Allah. Lah sakniki cirine hajine mabrur. Apa bu kaji niku nak hajine mabrur gelange akeh mboten? Apa nak wis haji mabrur niku sawahe tambah akeh mboten? Pokoke cirine haji mabrur niku ringkese Imam Nawawi Al-Jawi Al-Bantani dawuh sadurunge haji karo bar teko haji beda niku tok. Riyen sadurunge kaji medit. Enek gak Pak kaji medit? Enek Bu kaji medit? Banjur niku rawuh saking haji loman. Niku disekseni kali malaikat niku haji mabrur. Sadurunge haji gampang muring-muring. Sing lanang dicelatu, enten Bu kaji celatu? Nak kula tingali koyoke ya ana sebabe sing lanang kuru-kuru. Banjur rawuh saking haji niku imsakun nafsi. Hajine niku dados perisai, dados benteng. Mula Kanjeng Nabi nyunahaken bar haji kuwi pantese kopian putih. Sunnah. Kula niku mboten nate medal kopian putih. Kejawi nak salat kalih nyang sawahan tok. Nggih. Mergo sunnah. Kopiah putih niku dados filter. Biyen sadurunge haji nak ngopi teng warung niku 2 jam gak ngalih-ngalih. Banjur wis haji kopian putih apa gak marung? Yo tetep marung tapi gor 10 menit. Lah sakniki kathah Pak kaji mboten purun nganggo kopiah putih. Akhirnya saiki kopiah putih digawe arek TPQ. TPQ teng ngajeng kula niku kuwathah kula celuk. Le, kopiah putihmu apik. Nggih, Mbah. Wis haji? Dereng. Wis nyang Mekah? Nggih dereng. Lah kok nggo kopiah putih? Lah Mbah kaji mboten purun damel nggih kula damel. Iki para rawuh. Mulane enek sing alasan jare mboten wangun, mboten pantes, dipantes-pantesno. Sebab kopiah haji niku regane larang. Jenengan tangket Pak Kepala KUA. Pundi Pak Kepala KUA? Pinten sakniki regane mangke? Kopiah putih niku sakniki mangke regane 56 juta. Lho. Mulane maneman. Aja sampai digawe dulinan. Niki saged dipun pahami nggih. Mulane Kanjeng Nabi nglajengaken dawuh boten wonten balesan ingkang setimpal haji sing predikate mabrur kecuali swarga. Niku pun jelas. Hadis niku sampun masyhur di kalangan kula kalih panjenengan. Allahumma sholli ala Muhammad. Pun mantep nggih. Jadi panjenengan sing pun nate sujud dateng raudhah makome Kanjeng Nabi, insyaallah ahli swarga. Niki setunggal. Nomor kali maknane pertamanan niku napa? Ada beberapa ahli hadis niki pengembangane benten. Makomipun Kanjeng Nabi niku dipun sebat raudhah pertamanan swarga. Pertama ahli hadis ndawuhaken ngeten. Bincing makomipun Kanjeng Nabi niku diangkat dateng swarga. Asli mboten wonten kirangipun. Nggih asli menika. Bincing ingkang nate sujud dateng mriku meniku sedaya manggeni
makome Kanjeng Nabi ting swarga. Benjing. Kula tanglet panjenengan enggal badhe manggeni napa tasih kapan-kapan mawon? Enggal nggih? Ndang sedo riyin. Nggih. Enak kula keri-keri. Kula kapan-kapan mawon. Nah, sing nomor 3 mimbar sing dimaksud wa mimbari 'alal haudi. Tiang sing nate sujud ting makome Kanjeng Nabi niku benjing mlebet swarga pertama diunjuki telagane Kanjeng Nabi sing boten bakal piyantun ngunjuk ngelak selawase mangsa. Milane tiang haji niku dipilih kali Gusti Allah. Kula nyemak dawuh kepala KUA. Boten saged haji niku dipeksa. Kala wingi niku kula njejeri jamaah kula Pak Camat. Jamaah kula niku tiang sugih. Omsete 1 bulan niku 6 miliar. Piyambake gadah proyek Amdal niku ngresiki limbah-limbah teng pabrik, teng rumah sakit. Niku omsete 1 bulan 6 miliar. Lah kula daftar teng kula niku nggih kula tanggapin, tapi mboten sampai semerap piyambake latar belakange napa. Banjur monting pesawat kula takoki, "Pak, jenengan nembe pindah to nderek kula. Mun ping pinten?" "Ya Allah, Bah. Kula niki lho nembe sepindah niki mawon golek-golekno wektu. Pun haji dereng." Banjur pesawat mun munggah niku pertimbangan kula niku nembe sepalih perjalanan. Lho, sedo. Urip duwite akeh dereng sempat sujud ting makome Kanjeng. Kula takok, jenengan omsete per bulan pinten? Enten 1 miliar. Jenengan nate nyepeng arton 6 miliar. Oke. Nggih. Kula kalih panjenengan mboten nate semerap duit em-eman. Tapi kok kagungan kesempatan sowan yang makome Kanjeng Nabi niku pilihan. Alhamdulillah. Mboten sedaya, pun kula paringi pengalaman. Niki mboten kerasani sebabnya mboten kula sebut jenenge. Jamaah kula malih. Niku sabine tebu niku 227 hektar. Tebune tok. Sehat wal afiat. Wong yuswane tasih 62, nak nggih dereng sepuh to. Ndugi mriko niku mlebet kamar. Mboten saged lapo-lapo. Jamaah mboten saged napa malih teng raudhah. Akhiripun kula teng kamar niku saben wektu kula dorong, Pak. Mendhet mikot ting Abyar Ali, ting Bir Ali niku di sepeda. Jatuhaken niat ting bis nggih dituntun. Tawafipun dituntun. Saini pun dituntun. Tahallul mantun niku sakniki dugi griya niku sehat. Teng mriko sakit kondur. Lah kula ningalin jenengan pertemuan kali nika sakniki niku kula tingali masyaallah. Pak Kaji Bu Kaji tambah seger-seger alhamdulillah. Kula nyekseni insyaallah panjenengan mabrur. Amin. Niku nomor 3. Njogo mabrure sepindah pertemuan ngeten iki. Ampun sampai absen, Pak. Rombongan haji kula kantun 7 sing urip. Kula haji 2006
kelaparan. Kelaparan. Niku ujian besar. Ya apa wong lapar gak misuk. Kula niku 2 dina mboten maem. Kula nemu sego niku subuh ting Mina. Njenengan bayangaken. Niku nak mboten ditahan ora mabrur, makbyur. Lho niku saestu. Kula nemu sego niku ting Mina tanggal 10 bulan Dzulhijjah. Nyuwun sewu kalau semanten Amirul Hajj niku sambang ting Arafah dilempari serandal. Kula paling nem kalau semanten tasih umur selangkung 19 tahun yang lalu 2006 kula haji pertama niku. Masya Allah, ternyata pantes menawi Kanjeng Nabi paring dawuh swarga balesane keranten haji niku berat. Bukan hanya melakukan manasikil haji wal umrah, tetapi sampai kepulangan ngeten niki, sampai nyawa kita diambil Allah, mempertahankan mabrur niku sing abot. Milone pertemuan ngeten niki Masya Allah luar biasa. Nomor kali Bu Kaji, Pak Kaji, kula ndugi wau ting mobil mirengaken piantun maos Quran terus dikomentari MC. Pak Kaji, Bu Kaji niku sing paling pas untuk koleksi pahala niku di samping jamaah deres Quran niku sing paling wapi. Lah niki sing ajeng kula aturaken panjenengan, dateng Quran niku lafat sakilan, tulisane sa qaf ya lam alif, sakilan niku secara bahasa maknane berat. Niku 3 dosa juz namung wonten kalih. Sakilan maknane abot. Sepindah sakilan dipun maknani Al-Qur'an. Sing nomor kalih sakilan setunggalipun dimaknani dina kiamat. Niki kalih ayat menika sambung. Sepindah. Niki mirengaken nggih? Nggih. Kula nek ana wong ngaji menengi wedi. Saking. Saking nggih. Kula nak matur mirengaken nggih. Nggih ngoten nggih banter nggih. Mirengaken nggih? Nggih. Sepindah sakilan bimakna Al-Qur'an. Inna sanulqi alaika qawlan tsaqila. Kanjeng Nabi niku nabi sing terakhir, mukjizatipun ingkang paling ageng Al-Qur'an. Mukjizat niku rumusnya ngeten. Nabi yang diberikan mukjizat, nabi nesedo mukjizatnya hilang. Nabi Musa diberikan mukjizat oleh Allah tongkat. Nabi Musa mboten wonten tongkate hilang. Jadi kok jenengan ziarah wali kok ana wong nawari iki lho coklekane tongkate Nabi Musa, ngapusi. Sebabnya nanti wonten ditawari tongkat wapi kuno, lah kok pucuke nang tulisane produk Jepara. Jarine ngomonge coklekane tongkate Nabi setunggal. Nabi Nuh pertama kali ahli teknologi
pembikinan perahu. Nabi Nuh kapundhut praune mboten wonten. Nak panjenengan nate diajak nyang Jeddah, jari nontok praune niku lho Bu, kayu jati ini lho kok sawahan. Jenengan ningali sepeda ageng namine sepedane Nabi lho niku lho wis dilas Pak. Sing ngelas sinten? Itu namanya hanya miniatur, tanda bahwa dulu ada nabi yang diberikan mukjizat ini dan itu. Nabi Shalih diberikan mukjizat naqah, unta. Nabi Shalih tiada untane Nabi Shalih yang menjadi mukjizat sampun boten wonten. Lan sak piturutipun kejawi setunggal mukjizatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para rawuh kangge ngemutaken peristiwa ingkang semanten, Kanjeng Nabi niku nampi ayat Quran pertama ting guwa pundi Bu Kaji? Guwa alhamdulillah wis pas jawabe. Sebab kalau wing kalau takoni Bu Kaji guwa pundi Maharani ya. Bu, guwa niku teng Quran namung wonten kali. Bahasa gua satu kahfi, nomor kali ghar. Ini kita sebut Quran. Kahfi itu gua besar, sehingga ashabul kahfi niku saged jumlahipun 300 sekian mlebet dhateng gua. Tapi nak ghar, bahasane ghar niki gua alit. Kados gua Hira, gua Tsur niku alit. Niki tak paringi curhatan Pak. HP ini Pak Camat niki. Niku nak ana pabrik HP ngetokno produk baru mesti launching. Metune pertama pasti di kota besar. Iki jane wong sepuh-sepuh ki nyaut pura ya? Nyaut nggih? Wis jenengan nyenengno kula pokoke mantuk-mantuk ngeten mawon. Nggih. Wis ngeten mawon Pak, ngeten mawon. Nak ana mobil wetonan anyar niku mesti diumumno nyang kota besar. Dong? Jakarta disusul Surabaya, disusul Semarang, disusul Bandung. Nah ana HP nyar nembe medal ngoten niku mangke bahasane launching Pak. Niku teng kota besar. Pertanyaane ngeten. Quran medal pertama kenapa tidak di jantung kota-kota Mekah? Tapi justru di tempat jauh dari keramaian. Namine gua niku maknane ngeten Pak. Quran akan membumi di tanah dunia, tidak kepingin dipengaruhi faktor lintu. Jenengan tingali pondok Quran senajan boten kagungan sekolah, senajan manggone gunung Petit, tetep wonten santrine. Mun jenengan tingali jenengan nak ngaji aja sampai merem lho ya, aku curiga lho. Jenengan melek mawon aja sampai ngene. Niku mboten menikmati, niku pemulaan arep sare. Allahumma sholli ala Muhammad. Lho Kanjeng Nabi niku Pak, nampi ayat pertama Al-Alaq 1 sampai 5 niku teng Gua Hira. Kula niku munggah teng mriku niku nelasaken sandal jepit 6 tahun 2006. Napa kula minggah? Kula kepingin tapak tilas, aku nak diundang nuzulul Quran bukan hanya teori tafsir,
tetapi kula semerap saestu letak geografise iki lho turune Al-Alaq 1 sampai 5. Saged dipun tampi nggih? Saged dipun tampi nggih? Niku Al-Qur'an. Inna sanulki alaika qaulan tsaqila. Quran niki dipun paringaken Kanjeng Nabi saking Allah Azza wa Jalla melalui fasilitator malaikat Jibril diaturaken dhateng Kanjeng Nabi. Mila damel sunnahe tiyang sawahan menawi Ramadan wonten tadarus. Niku tapak tilas anggen Kanjeng Nabi kerawan malaikat Jibril setiap malam Ramadan. Dados mboten malam tok, saben dalu Ramadan Kanjeng Nabi ndres kalih malaikat Jibril. Niku tapak tilas sejarah tadarus. Para rawuh, Quran dipun paringi istilah tsaqilan, maknane abot. Quran niki abot. Kula pundhut satu tafsir. Quran niki abot, abot ganjarane. Enten sahabat ahli Quran asmane Abdullah ibni Mas'ud radhiyallahu an. Abdullah ibni Mas'ud niku min kutabi Rasulillah. Salah setunggalipun sekretaris rikala Quran dipun kodifikasi, Quran dipun bukukan. Nyuwun sewu para rawuh, kula mboten wani matur cacat. Niki sahabat Kanjeng Nabi. Abdullah ibni Mas'ud niku sukune alit, betise alit. Sareng sangereng kali sahabat kali Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ngutus Abdullah ibni Mas'ud menek syajaratul arok, menek wit siwak. Pak kaji bu kaji kena arep sholat ya siwakan. Sing akeh iku teko umroh teko haji tuku siwak tapi dikekno wong dheke ora. Lho nggih napa mboten? Padahal diantara hikmah siwakan niku gampangno cabute nyawa, lir kadya rambut dilebokno dateng adonane roti ditarik. Niku barokah siwakan. Banjur Abdullah ibni Mas'ud menek wit arak. Wit arak niku wit siwak niku lho Pak. Syajaratul arok, basare siwak niku arok. Nyuwun sewu. Pas menek niku wonten angin Pak. Buanter. Sehingga jubahe Abdullah ibni Mas'ud kesingkap. Banjur kesingkap. Sahabat niku guyu. Kanjeng Nabi nyuwun sewu pas suryanipun merah. Akhiripun Kanjeng Nabi tanglet dateng para sahabat ingkang geguyu. Limadza tadhakuna? Sahabat-sahabat ana apa seliramu do padha geguyu? Sami jawab diqqata saqayhi. Niku sami ningali betise Abdullah ibni Mas'ud sing alit. Nggih pokoke kula mboten wani matur cacat alit. Kanjeng Nabi dawuh. Ngerti ya. Senajan betise Abdullah ibni Mas'ud cilik menenyang akhirat nak ditimbang kuwi luwih abot daripada bobote gunung Uhud. Keranten ahli Quran. Iki jane wong-wong mirengaken para iki. Nggih. Bener koleksi pahala sing paling top niki Al-Qur'an. Milane panjenengan istiqomah, terus terang mawon Pak Bu. Kula kalih panjenengan hari-hari niki perang dengan keadaan. Kula tasih eling. Kula niki nak tasih menangi mbah kula terakhir, mbah kula putri. Niku sedo tahun 80 Mbah Putri 81.
Kula tasih umur 2 tahun. Kula kan kelahiran 79. Jadi kula tasih kelingan Mbah Putri. Rumin dereng wonten lampu, TV mboten wonten, koran mboten wonten. Ngoten nggih? Mulane piyantun numina putrane kata-kata. Nggih. Keranten mboten wonten hiburan napa-napa kecuali mlebu metu ketemu. Leres nggih? Ya Allah. Kula tasih eling tiyang rumiyin niki, Pak. Nggih panjenengan sing sepuh. Niku nak salat subuh. Niku nak mesti sarimbit. Budale sareng kali Mbah Kung. Riyen niku tak titeni. Mbah Kung kula niku kali Mbah Putih mesti bareng. Senaosa mejine mepet kali daleme tapi muter ngoten. Sajane nembus kamare saged, tapi Mbah Kung mboten purun. Sebabe jare kurang ganjaran. Akhirnya muter. Ngoten niku tak titeni. Nak pun mantun king masjid mlebet kamar, Mbah Putri mboten nate buka mukena. Tapi istiqamah mulazamah maca Quran. Senaosa namung 3 ayat. Qur'ane ageng tengahe dibatasi sodo. Tas eling nggih? Masyaallah. Tas eling kula Mbah Putri. Ar-Rahmanu 'allamal Qur'an khalaqal insana 'allamahul bayan. Quran ditutup sadaqallahul adzim kena dicopot tandang gawe. Tapi dhisikno Quran. Nyang pawon korah-korah ngresiki omah, nak perlu ngedusi bocahe, awan titik nggawe sarapan, segone pero, sambel tomate pedes, tempene anget, sing tengen muluk, sing kiwa ngelapi sehat napa mboten? Sehat. Mulane kula niku gadah guru Profesor Dr. Ahsin Sakhok. Tiang maca Quran sing boten ganggu tiang lintu teng kamar dengan suara yang keras itu bisa membuka selaput peredaran darah yang mengalir ke otak. Mula Quran pun dangu dawuh Quran kuwi syifa dadi tombo. Pun niki jenengan cobi. Kula enten tamu, Pak, tiang putri. Ngapunten nangis, Gus kula insyaallah kantun 26 dina urip, kantun 26 dina urip. Lho kula nggih kaget, kok jenengan semerap? Kula divonis dokter bahwa urip kula kantun 26 dina. Ya kula takon, lho dokter ya apane pangeran? Mboten niki kan kula stadium 4 kanker payudara sebelah kiri. Nah, kiri. Kula ya pede ae wong aku. Matur, Bu, ora usah khawatir. Kula ndiobat. Mantun king mriki wacanan Quran. Sing keras, sing banter. Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, Sofar 4 bulan tinggine kula. Kula pun lali wajahi. Kula takok jenengan sinten? Kula sing mriki nika lho sing pun badhe mati. Duh, dereng mati aku yang ngono. Kan pun lebih 26 dina. Mboten kula malah kala ngecek dokter, hasil diagnosa dokter dinyatakan kanker saya hilang total. Cuma niki telas kula Gus, entek resik. Nggih kula ngomong, gak apa-apa. Engko bapake kon golek dot. Mboten napa-napa. Sing penting sehat. Sampai sakniki, Bu. Pun pinten tahun sampai sakniki. Quran ngoten niku. Lah cuma eleke awake dhewe niku nyekel Quran, piye ora kabeh gak istiqomah. Siji, malam Jumat langganane surat
Sing banter surat. Nak wis tanggal tuwek rada gak duwe duit kuwi langganane surat leres nggih kula titeni pokoknya wong kok gak ndek duit niku mboten saged sare nyenyak kelisian tanggal tuwek mesti sasarane sing diwaca surat jam 3 karo jilbabe ditumpangno idza waqa'atil waqi'ah laisa li waqa'atiha kadhibah khafidatur rafi'ah sing lanang kuwi ngelilir langsung buka dompet ana abang dereng ngarepe Quran blek nyebuk meneh nyang pasar langsung sing wedok sadaqallahul azim iki para rawuh mestine mboten ngoten Quran itu diurut king wingking sampai ngajeng. Mulane nyuwun sewu, Pak Kaji Bu Kaji mboten pareng. Di dalam mengarungi kehidupan itu dengan ragu. Jangan wong nak wis haji, hajine temenan. Wong wis umrohe temenan, gak bakal uripe kurang. Yakin. Sebab itu janji Al-Qur'an. Tijaratan lan tabur. Wong sing wis haji, wong sing wis umroh pasti perniagaannya, usahanya, pertaniannya, rezekine mboten bakal lan tabur, tuno pasti dilipatkan ganda oleh Allah. Allahumma amin. Allahumma amin. Niki Quran bermakna sakilan. Jadi wong maca Quran niku ganjarane kathah, mula dimaknani abot. Ditimbang satu kaki dengan gunung Uhud tasih kalah gunung Uhud. Mulane kula suwun monggo Pak Kaji Bu Kaji mulai sakniki nyekel Quran ya dicekel tok diwaca okay. Allahumma amin. Kula niku nate sowan Mbah Mas Duki Bu. Mbah Mas Duki Perak niku sepuh-sepuhe ahli Quran. Kalau sowan mriku enten ibu-ibu teng pojok mriku. Puluhan bapak-bapak teng mriku. Lah garwane Yeduki teng samping. Kula teng ngajeng ngoten. Yeduki dawuh ngeten. Bu, dong golek kanca dhewe-dhewe nyang alam kubur. Kanca sing paling setia ngancane sampai kiamat kuwi Al-Quran. Akhirnya kula mantuk madosi naldhomanipun Imam Syatibi. Wa khairu jalisin la yumallu hadithuhu wa tardatuhu yazdatu fihi tajammula. Kanca sing setia gak bakal mengkhianati Al-Quran, ngoncone sampai kiamat ting alam barzah. Aja percaya nemen-nemen karo Pak Kaji Bu. Sik kula takok, nek ana wong wedok Bu Kaji sedo, Pak Kaji gelem nunggoni nyang kuburan? Sing banter Bu sampeyan tak bela meneng ae. Purun ngancani jero kuburan? Sing gelem Quran tok. Mulane kok ana Pak Kaji ngomong karo Bu Kaji, Bu nyang donya iki seliramu tok sing tak sayang. Jawaban Bu, pret. Pisan kan Bu sing banter, Bu seliramu tok sing paling tak sayang. Buktine napa? Nek ana wong wedok sedo durung sempat matang 10 dina wis ngrapi rondo sebelah desa wonten mulane paradigmane dirumusno Pak, paradigmane napa kok ana bocah cilik-cilik ditinggal mati sing lanang keramut saestu niku. Tapi nak sing sedo sing wedok angel keramute.
Niku itu. Kula niku gadah wali santri wadul, Pak. Mergo bojone ziarah Wali Songo seminggu. Sing jaga omah sing kakung. Masya Allah, Bu, tekan Klater jerit. Lha Pak tinggal seminggu omah kaya kapal. Anak gak adus kecuali kudanan. Tapi nak sing lanang tindak, sing jaga gawang ibu, beres nggih Bu nggih? Beres. Niku jenengan tingali, Pak. Mulane nyuwun sewu. Kula sampai detik niki Pak Camat, jenengan gak usah meri, Pak. Hati saya tetap mengagumi seorang wanita. Nyuwun sewu. Saya estuni. Mulane ket biyen saya tidak pernah jatuh cinta kepada kaum bapak-bapak. Mergo napa angel diajak romantis. Yo mirengno, kula tak nimbali ibu-ibu. Ibu. Bu. Ya mirengno Pak Camat. Pak. Ya sekali Pak. Ya Allah, ya Karim. Pun nggih. Mulane sakilan, monggo Pak, kembali Quran sak saged-sagede. Ngapunten, kula niki Qurane grodal bareng grodal. Kok ada orang yang menyacat orang membaca Al-Quran mergo grodal gratul, itu akan berlawanan dengan Kanjeng Nabi. Sebab Kanjeng Nabi dawuh, nek ana wong maca Quran kok grodal gratul, kuwi malah ganjarane dobel. Siji ganjarane maca, nomor loro ganjarane lisan kangelan mergo grodal. Jadi jenengan sing grodal gratul kok ana tadarus ning masjid sombong saja. Kok ketemu karo wong maca Quran sing lancar. Awakmu lho ganjarane sitok, aku loro tambah grodal. Ini ki maknane ngeten. Bukan berarti grodal gratul dibenarkan oleh agama, tidak. Tetapi intihaknya adalah sampai pentingnya maca Quran, senajan grodal gratul bukan alasan untuk menjauh dari Al-Quran. Sallallahu ala sallallahu sallallahu ala sallallahu setunggal sing nomor kalih sakilan maknane kiamat. Ayat Quran ini ki ulai yuhibbunal ajilata wa yadharuna wara'ahum yawman thaqilan. Orang-orang yang mementingkan kehidupan dunia, melupakan kehidupan akhirat, sadar tidak sadar itu terhinggapi sifatnya wong kafir. Wong kafir itu tidak percaya kalau ada akhir kehidupan di akhirat. Maka orang kafir semboyan, dengan harta yang aku miliki, dengan dunia yang aku raih, kami akan hidup 1000 tahun lagi. Dan semuanya malaikat tidak akan bisa mencabut nyawaku, kan akan membuat benteng besar. Itu anggapannya mereka. Nyuwun sewu. Para rawuh, kiamat tidak perlu ditakuti. Kiamat pasti terjadi, harus dihadapi. Ada seorang ulama wedok, Bu, ahli Quran. Niki gurunipun Imam Syafi'i. Asmanipun Sayyidah Nafisah. Kula gadah kenang-kenangan kitab
sing mengupas tentang Sayyidah Nafisah Ramadan kala wingi. Kula niku ngaos ngeten iki, terus maem dicedhaki mbah-mbah. Gus, mangke nak putu kula lahir, kula nyuwun kenang-kenangan asma king jenengan nggih. Nggih, ageng ten. Pas Ramadan tanggal 17 badhe khataman niku keluargane tenggene kula sonten badhe buka ngoten. Gus, kalau wingi putu kula pun lahir, kula nyuwun kenang-kenangan jeneng. Kakung napa putri? Putri. Lah kula pas ngedep kitab sejarah niku. Pun lintune jenengan tambahi sing apik, tapi kula urun jenengan paring nami Nafisah. Nafisah niki Bu, gurunipun Imam Syafi'i, putri ahli Quran. Ketika membaca ayat Al-Quran ini tentang dahsyatnya kiamat dan dahsyat sakitnya kematian, Sayyidah Nafisah justru hafarat qabroha biyadiha niku duduk kuburan piyambak beto astone Pak. Jadi kuburane Sayyidah Nafisah niku dikeduk sing ngeduk piyambake. Niku saben dalu damel khataman Quran, damel salat ning klebete. Sejarah nyatet saderengipun kapundhut 99 khataman ting kuburan niku Pak. Banjur Sayyidah Nafisah kapundhut kan rumiyin Sayyidah Nafisah rumiyin Imam Syafi'i, rumiyin murite. Saking hebatnya Sayyidah Nafisah, Imam Syafi'i ini sampai dawuh ngeten kali murite, aku menenak mati, aku njaluk tulung guruku wedok Sayyidah Nafisah kon nyolati aku. Terus nak digotong nyang kuburan, aku tulung lewatno teng omah ndaleme Sayyidah Nafisah. Banjur Sayyidah Nafisah sedo Pak, niku mulai kenggen bathuk niki sampai ujung suku badhe kapundhut niku menjilma huruf Quran Pak. Hidupnya hanya diwakafkan untuk Quran. Menawi berase telat, kan santri ting wingking ini kan mboten bayar sedaya, ditanggung oleh Sayyidah Nafisah. Menawi berase telat niku kanton uding ngeten Pak ting langit. Niku ting wingking daringane kebak Pak. Ayo bariki bareng-bareng nuding. Kebak. Niku baru kai Quran. Lah kula niki termasuk gagal Pak Camat. 2 tahun sedaya santri kula palingi maem. Banjur kula mulai bangun wis gak tak gratisno, berarti kula gagal. Padahal kula kelingan selama gratis ini ku beras teko dhewe, banjur saiki bayar ora teko dhewe. Niki para rawuh, Quran teng mriku. Mulane Sayyidah Nafisah niku karomahipun antawisipun menawi nuding teng langit niku beras tumiba teng daringan kebak. Dikhabari sing ngajeng mususi, Nyai berasnya sampun wonten, dadi ngrojok Bu, ngrojok niki sing dicuplik dateng muqaddimah surat Yasin. Jadi mangqara'a surat Yasin inda ta'amin khafa killatah kafahu. Sapa wong sing arep nyunatake anak, arep mantu, arep ketekan pengajian, khawatir gulone gak cukup, mine gak cukup, berase gak cukup, hari H meneh acarane sakniki diwaca sik ana sampinge beras. Dadi berase gulone kabeh dikelumpukno sak kotak-kotakane buwan. Iki jane lapet kok guyu iki. Diwacakno Yasin sepindah. Kafahu dicukupkan oleh Allah. Lah kula niku iseng, mboten nyoba, mboten ragu, mboten iseng nyunatno anak. Lah undangan kula niku sakjane gur 3.000. Tapi sing teko niku Masya Allah. Lah mesti kurangi Bu.
Wong wingking do nyemprit niki mangke kirang lho, Mbah. Akhir kula maca Yasin ping daringan. Ya Allah. Cukup, Bu. Lah kula kan isin masang kotak duit. Akhirnya kali wong-wong niku panitia dipasang kabeh. Lah kok aku badiku akeh, Bu. Dan rata-rata tidak kasih nama. Oh niku Bu, hebate surat Yasin. Itu satu surah, bukan 30 juz. Nak 30 juz ndah no. Niku hebate Quran. Mulane panjenengan sing putrane ketepatan ngapalno Quran utawa teng pondok, yakin dicukupi kali Gusti Allah Subhanahu wa taala. Para rawuh sing terakhir, dateng Quran niki wonten tombo ngeten. Surah At-Taubah 2 ayat terakhir niku munine sareng-sareng monggo. Laqad ja'akum rasulum min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur. Niki diwaca sepindah, diterusno terusane ping 7. Fa ing tawallau fakul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkalt wa huwa rabbul arsyil. Diwaca sing awal sepindah, sing ngandhap ping 7 ba'da salat subuh ping 7 ba'da salat asar ping 7. Kula wacana tafsire. Mangkara ahuma, sapa sing maca 2 ayat. Wa yukarriru al ayata ats-tsaniyata. Kersa bulan beleni sing kedua, fa ing tawallau sab'an subahan wa sab'an masaan. Sore ping 7 ba'da salat asar ba'da salat subuh ping 7. Amina min kulli makruhin hatal maut. Mongko wong sing kersa niki niku aman sangka kematian, berarti gak bakal mati. Wis. Ayo. Dadi wong Jombang mati, wong Madiun mati, Nganjuk Kota mati, sing utuh urip anggota IBHI tok. Nah. Ayo, iki dimirengaken mboten? Nggih. Kula wantun matur ngeten iki, Bu. Kula diparingi duwune mbaking Mbah Maimun. Kengene Mbah Maimun Zubair kula sowan mriko, Gus tak paringi donga cek panjang umur. Makane pantes Mbah Maimun sampai usia semonten. Lah kula triyaya nika mantuk. Kula badhe pamit ting sampinge tempat salat. Kula rungokno, tibake umi kula, ibu kula kandungi wiridan nggih niku. Makane sampai saniki nggih mboten sedo-sedo. Meh 90. Lho niku lho, Pak. Masya Allah. Bon. Siji gak bakal mati. Ditulis gak bakal mati. Lah terus nak kepengin mati terus pundi? Fa idza aradallah mautangu, nak ana wong sing maca niku wis umure dawa, wis pegel urip, terus pengin dikersakno Allah kapundhut, angsa huma, Allah nglalekno gak maca niku. Nggih. Ndelalai pas arep dicabut nyawane jenengan gak maca. Ndelalai niku. Mulane jenengan kok lali ndang nelpon kula engko tak elekno. Niki hebate, Pak. Rata-rata piyantun kiai sepuh niku wiridane niku. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Pun niki rahasia, ana khasiat sing nomor 2. Tapi iki wong wedok ora oleh mireng. Sing mireng wong lanang tok. Niki wonten khasiate, Pak. Pas maca harisun ditekan, macane ditekan harisun alaikum. Niku ndadekno wong lanang top chair.
Nggih, kula wangsuli. Kok harisune macane ditekan umur pira ae ndadekno wong lanang nikune tokcer. Mireng, Bu? Ah, mboten. Masya Allah. Oh, niku saestu. Niku Quran lho, Pak. Jadi kon jenengan ada keluhan, Masya Allah, uripe keserimpet, kebulet, kepletet, kecitet, konoane mengkerep. Waca niki, Pak. Waca niki langsung tokcer. Nah, iki sing ora dibojo mikir, lah kula kangge sinten iki? Masya Allah, niku saestu, Pak. Niku pun sedaya ngalami. Mulane monggo lah niki Quran. Insyaallah, insyaallah barokah. Allahumma amin. Monggo kula waosahi donga nganu. Donga rolas suwuk. Sapa sing gelem maca niki slamet saking Pancabaya. Allahumma lam yaktalim qattu taha mutlaqan abada wa ma tathaba aslan fi madaz zamani maula li wasalim daiman abada ala rikhalki kullimi Kanjeng Nabi Muhammad ora tau ngipi Allah lan uga ora tau angop selawase mangsa wal habib diturja syafa'atuhu likul ahwa limuqattahami min dawabu falam tahrab wa ma waqa'at Zubabatun abadan fi jismil hasani ya Rabbi bil Mustafa maqasidana waghfir kegremetan ora mlayu sangka Kanjeng Nabi saking baguse badan laler menclok ora wani ya Rabb Mustafa balik sidana waghfir ya wa bi khalfihi ka'amam min ru'yatun sabatat wa la yura ithru baulin min fi alani maula sanibda padha wae
periksan buri karo ngarepan lan ora ana labet uyuh ing dalam kelahiran wal diturja pun kula cekapaken niki mawon mugi-mugi barokah manfaat. Niki syairan niki jumlahi kali welas Bu. Ajane ajeng kula lanjutaken tapi kok ngantuk kula niki. Kula nyopir piyambak lho. Oh, lho nggih. Nyopir sut mriki piyambak. Alhamdulillah. Muga-muga Bu sing jamaah haji umroh ingkang sampun kapundhut anggota kita monggo dipun Fatihah nggih. Munen sing kapundhut. Sampun. Dereng. Utuh. Dipun Fatihah ya. Nggih. Dereng. Nggih maksud kula munen sing kapundhut. Sampun. Oh sampun, masyaallah. Oh, nggih, monggo ing sepuh-sepuh. Monggo para rawuh jamaah haji ingkang anggota IBGI sekecamatan Sawahan ingkang sampun kapundhut dipun Fatihai niki manfaate dadi anggota IBGI nggih. Di antaranya pendirinya Abah Haji Jalil. Mangke kan nenek datane Bu. Iki anggota IBGI kok sedo. Al-Fatihah. Sing ora ana datane ya lali. Ora di-Fatihah yang lali ya. Makanya melo anggota nggih. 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 Mbak Lora nggih. Loh, enten Bu. Aku gak kumpul-kumpulan, aku sibuk ngomong. Enten ngoten niku enten. Eman Bu. Ayo wong Sawahan sing dereng melok perkumpulan IBGI. Salamku sampai no. Yu kowe agak melok ora difatihai. Nggih. Ngoten lho. Nomor loro nak sampean mantu gak dibuwi. Penting toh? Oh, penting. Oh, nggih. Nggih Bu. Ala hadhihi niyah al-Fatihah. Kula bidal malih benjing Februari tanggal 6. Kula nyuwun Fatihah niki enten jamaah sing kirang sehat tapi maksa budal. Mboten saged pipis. Tapi diluk-diluk disuntik saya sakit pipis. Berarti 2 jam sepindah disuntik. Mboten saged pipis. Mula jenengan saged pipis sih alhamdulillah. Tibake larang gak iso nguyuhi Pak. Sekali suntik 2 juta. Sekali nyuntik 2 juta. Masya Allah. Mulane Kanjeng Nabi dawuh ojo pipis ngadeg. Gak pantes Pak Kaji nguyuh ngadeg. Kopian putih kok nguyuh. Hi. Ternyata hadis ini kula preteli Pak. Kula pelajari. Hebat Kanjeng Nabi. Tiyang niku nak pipis ngadeg. Cara ngetap oli gak tuntas Pak. Singgo dadi got-gote sing mempetno uyuh. Infeksi. Mun nggih, ana mobile apik. Ana pinggir rembong nguyuh enten nggih? Sampai nggih, Bu Kaji nak pipis diresiki tenanan. Nggih? Terutama nak pas ziarah-ziarah Wali Songo nika nggawa salin. Sebab kamar mandi ini nggon ziarah-ziarahi kurang bersih. Nggo salin dhewe. Resikane sing bersih. Bu Kaji kudu ro fikih disiram sing resik. Ngoten.
Bukaji kok nguyuh pekek-pekek ngono tok. Kula niki mboten purun Pak, rutinan maca kitab gedhe-gedhe mboten purun. Kula dandane wudune janabate bukaji Pak Kaji. Niku penting. Pak Kaji gak iso mandi janabat tuh enten kok. Enten ngoten niku. Masyaallah. Monggo Pak, jenengan ngeten iki penting jenengan derek ngaji, cek roh. Makanya tak jane kula ngaji ngeten iki mboten pati seneng, Pak. Kula seneng niku dikongkon ngaji mbahas fikih. Daripada ngaji ngeten-ngeten mau jenengan ternyata wudune durung iso, batali durung iso, janabati durung iso. Padahal mandi janabati kudu ambek lungguh. Nak mboten lungguh angel sucine. Sebabe turumuse fikih ngeten. Anggota tubuh yang tidak tampak ketika berdiri, maka yang tampak ketika duduk, yang tampak itu wajib dibasuh. Loh ngono lho. Nah aku kok gak pernah lungguh, berarti saya ketahui iki ora sah. Makanya sakjane kula ngusulno Pak Lurah tugase diantarane ngecek wong janabat. Nggih, tugas kepala desa diantarane ngoten. Nggih program Pak Camat. Di antara program kepala desa ngeceki wis bener iki wargane mandi janabat apa urung. Tapi wis mboten napa-napa wis muga-muga Allah paring sepura nggih. Amin. Pun ngeten mawon. Wis kesel cekap nggih. Cekap niki nyuwun Fatihah. Ya Allah. Al-Baji Al-Fatihah. Kula niki Februari budalaken kalih macem Pak, bintang 3 kali bintang 5. Sing bintang 3 13 dina niku namung 33 juta. Karena ulang tahune pondok kula. Dadi kula potong 1,5 juta Februari niki. Monggo kula kalih panjenengan Fatihah terakhir kangge putra putri panjenengan, kangge bondo panjenengan. Bondo ini difatihai Pak, di samping dizakati difatihai. Kula tangket enten gak wong sugih pas tasih sugeng banjur sedo bondone entek. Enten apa mboten? Sing banter enten mboten? Makane bondo iku ya makhluk difatihai. Aja sampai awake dhewe sing dibondo sedo anak gak ketiban blas. Al-Fatihah. Para rawuh pangapunten ingkang kathah dhahiran wa batinan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Rabbana ya Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ja'al hajjana hajjan mabrura wa sa'yana sa'yan mashkura wa dhanbana dhanban maghfura wa tijaratana tijaratan lan tabur. Ya alima ma fis sudur akhrijna ya Allah minadh dhulumati ilan nur. Allahumma rzuqna husnal khatimah. Allahumma rzuqna husnal khatimah. Allahumma ma'al Qur'an. Allahumma ma'al Al-Quran Dzakirna minhu ma nasina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-lail wa atrafan nahar. Sallallahu ala khairi khalqih Muhammadin sallallahu alaihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin.